Hei. Hei. Kandhani mboke kok iso. Mudun iki. Mudun, inget ana gocek ana kok inget ana nih, Pak. Engko iso mudun dhewe kok. Kapan kae mudun dhewe ya ana. Gocek ana tapi. Nah. Nah, anu anu nak mudun kasur kaya templene mboke. Colit ngono. Nggih. Nggih ta? Dek. Hei. Petengene antune engko. Mriki. Kilo. Hei. Loh. Lah ngerti buwe mriki. Yo nak menggok iki diingetne to, Dek. Menggok wis ora. Nak menggok iki gak nganggo ngriting lho. Muter. Kak ada ibu melorot to kok. Ya. Hei. Kowe engko tak midut lho saya engko sa. Hei. Kara boy. Jujungan rono sih, Bu. Kayak nyarono rita. Ano? Kita kok. Nya, Bu. Ada TV. Ada TV ya. Nggih. Ada TV. Kelala api. Cai. TV. No, arep boe nonton TV arep boe. Po legah kene. Kuwi anu nih, Mbak. Anu kakine, Mbak. Kakine kebuntal, Mbak. Kakine. Don kakimu don. Klo, don. Kakimu ilang lho. Don. Gak ketok lho. Wah, iso. Sik ta, Dek. Bajune sik kebesaran iki ya. Nggih. Kowe nyuplus iki bermamo apa engke? Mam, jajan ngene lho. Jadi copot kae ora di tangan, ora dipegang. Gak dipegang, gak gelem anu megang jajan. Gelem kan ngono ora iso gelem. Kok iso ki lho. Nah. Ayo apa? Kok iso. Kelala api nih. Apa, Dek? Allahul Kahfi ya. Dek. Sah. Hei. Brut. Allahul Kahfi ya. Nggih. Ora bisa nampa. Allahul Kahfi ya. Allahul Kahfi Rabbunal Kahfi. Dek tak kulane Allahul Kahfi sih, Dek. Sing Dek. Iki lho Islami lho, Dek, Islami. Allahul Kahfi ya. Nggih. Allahul Kahfi nggih. Loh.